Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun wonten ing dalu menika saderengipun kawula ngaturaken atur gunging panuwun saged pepanggihan kalian para lenggah dalasan para tamu undangan ingkang dalu menika sampun hanampi serat sedya dening panjenenganipun Bapak Budi Santoso dalasan Ibu Rida Roistiana wonten ing dalu punika. Saderengipun ingkang kawula hormati dumateng panjenenganipun Bapak Budi Santoso dalasan Ibu Rida ing dalu punika ingkang sampun ngaturaken dumateng kula saged katimbalan sowan wonten dalu mriki lan ugi dumateng para sesepuh dalasan para pinisepuh ugi ingkang kawula hormati dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa segenap perangkat desa ugi ingkang kawula hormati sumrambahing dumateng para tamu, para bapak dalasan para ibu ugi ingkang kawula hormati wonten ing pahargyan dalu menika dumateng para alim, para ulama panjenenganipun Bapak Yai dalasan Ibu Yai ugi ingkang kawula hormati saderengipun kula matur suwun sanget ewon dene wonten ing dalu punika sampun katimbalan sowan wonten dalem mriki kinanti ginanjar rahayu wonten alangan satunggal punapa wonten ing pahargyan dalu punika para bapak dalasan para lenggah sedaya semonggo kawula dherekaken tansah ngaturaken puja puji syukur wonten karsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang dalu punika sampun ngalimpahaken sedaya kanikmatan rahmat taufik saha hidayahipun dumateng kula panjenengan sedaya khususipun wonten ing dalu punika panjenengan ingkang rawuh dumateng para tamu undangan ingkang rawuh dalu punika kasuwun idi pangestunipun dene panjenenganipun Bapak Budi Santoso ing dalu punika karanten sampun kagungan hajat ngramakaken kang putrinipun pramila samangke karawan panjenengan kawula ngaturaken atur gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Shalawat ugi salam tansah kita tujakaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dalu punika kula dalasan panjenengan sedaya ingkang sami rawuh wonten dalu punika uga tansah mawantu-wantu sedaya syafaatipun ngantos ing yaumul kiamah samangke pramila para rawuh para lenggah saderengipun kawula minangka pambiwara ning atur pasugatan dalu punika sesarengan kaliyan wirya manggala dalu punika sampun sowan wonten dalem mriki saperlu panjenengan dipun suwun idi pangestunipun dene panjenenganipun Bapak Budi Santoso ingkang kagungan hajat niki wau ngunduh mantu utawi ngramakaken kang putrinipun ingkang keparingan asma utawi putri ingkang pertama putra saking panjenenganipun Bapak Budi kalian Ibu Rida Roistiana ingkang keparingan asma nggih menika Vika Dahlia Budianingrum pikantuk dening Diki Edo Brian Pramada mugi-mugi samangke pinanganten saklorong tansah dadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah kalian warahmah atut luntut kadya dene mimi amintuna lan uga samangke enggal-enggal pikantuk momongan kang soleh solekah wonten ing pahargyan dalu mriku. Para lenggah, para tamu ingkang sampun nampi serat sedya wonten ing dalu mriku matur suwun sanget ewon dene panjenengan sedaya sampun karoyo-royo saged angrawuhi adicara wonten dalu punika lan ugi isti pangestunipun panjenengan ingkang dipun suwun muga samangke saged dadosaken amal ingkang soleh lan ugi amal ingkang migunani dumateng para bapak dalasan para ibu wonten ing dalu punika lan ugi samangke kawula ing dalu punika namung saged ngaturaken tetepangan dumateng para dulur-dulur dalasan para lenggah sesarengan campur sari wirya manggala
lan ugi samangke kabiyantu dening Seniman Sriwati lan ugi Biduwati wonten ing dalu punika kasengkuyung dening Kenting Audio ndadosaken suka renaning penggalih dening para lenggah sedaya. Lan ugi anggenipun Bapak Budi Santoso wonten ing dalu punika ngaturaken sedaya pasugatan utawi dedaharan bilih kirang nuju prana wonten ing penggalih panjenengan sedaya anamung saged nyuwun lumpunturing sih samudra pangaksanga dumateng para bapak dalasan para ibu. Kawistara atur saking kawula asesanti tansah mangya bagya mulya. Akhirul kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Katuran Jumeneng mereka sesarengan Wirya Manggala Campur Sari 1270. Sesarengan Wirya Manggala Campur Sari Tulungagung. Hey, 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 hey,
saderengipun matur gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan Gusipun wonten ing pahargyan dalu punika nggih para rawuh, para lenggah sedaya katuran pinarak ingkang sekeca wonten ing dalu niki saged pepanggihan menika kalian kawula wirya manggala. Saderengipun kula nggih matur suwun sanget dumateng tuan rumah panipun Bapak Budi Santosa ingkang dalu punika sampun animbali menika kawula sak rombongan dumugi wonten dalem mriki. Nggih lan ugi saperlu samangke kawula badhe ngaturaken tetembangan utawi panglipur dening para tamu lan ugi para lenggah sedaya nggih samangke kawula atepangaken setunggal bloko setunggal karanten campursari wirya manggala kang dipun pandhegani dene panjenenganipun Kakang Mas Dimas utawi Mas Gendon dalu menika rawuh wonten mriki nggih saderengipun kula matur suwun sanget sampun katampi kanthi bingahing manah lan ugi katampi dening para masyarakat lingkungan khususipun ingkang mapan wonten Dusun Maron Desa Boyolangu Kecamatan Boyolangu Kabupaten Tulungagung. Nggih sederek saking Banaran lan ugi saking Sepatan dalu punika nggih rawuh matur gunging panuwun katuran pinarak lan ugi katuran nikmati menika pasugatan lan ugi dedaharan ingkang sampun katuraken dening para juru leladi khususipun dalu punika monggo dipun icipi kanthi eca bilih raosipun kirang miraos para rawuh Pak Budiono Pak Budi Santosa jelasan Ibu Rois Tiana namung saged nyuwun sedaya pangapunten ingkang kathah dumateng para bapak jelasan para ibu. Lan ugi menika niki wau kula mboten piyambakan ananging uga kabiyantu dening para kanca-kanca pangrawit, kanca-kanca musisi khususipun wonten Mas Rompi sing bagus dhewe sak Tulungagung lan ugi wonten panipun Mas Bakrun menika selaku ketuanipun nggih niki. Mas Bakrun ketuane nggih. Oh mbambane. Lan ugi samangke uga kabantu dening Devia Amanda dan juga Felisa Angel dan juga Maya Mentari kerjasama Kenting Audio matur gunging panuwun ada channel YouTube menika ingkang sampun andharaken live streaming Mas Gogon channel matur gunging panuwun. Saderengipun kawula tak nepangaken setunggal bloko setunggal wonten ing dalu punika wonten ing dalu niki nggih para rawuh sugeng midhangetaken ngantos titi panjenipun paripurna wirya manggala dalu punika The Angel sumangga katuran jumeneng sesarengan kanca-kanca dalu punika monggo. Oke dulur-dulur para lenggah sedaya monggo sesarengan campur sari wirya dan pokoknya supporte konco-konco iki pancen luar biasa. Nggih, gayeng nggih. Gayeng pol. Mas Rofi. Aku rak wis kandha. Perdi piye? Ngene mesti diambung ngono ya. Aku rak wis kandha. Rompi iki manise sak Tulungagung. Manise sak Tulungagung ya. Dadi aku iku mau. Di Angel. Nggih, wilujeng dalu Om. Nggih, wilujeng dalu Di Angel. Terusipun iki diaturke kalian jenengan terusipun dalu punika niki tasih sehat nggih. Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah saged sowan mriki. Nggih. Diucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, niki diucapkan samawa nggih. Samawa paling ora. Niki mbakku dhewe lho niki. Mbak sampean? Nggih. Mbak Bingka kuwi ya. Nggih. Semoga jadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Cepat diberikan momongan yang soleh-solehah. Soleh solekah. Betul. Soleh kaya gendon, solekah kaya sampean. Kayak sapa? Iki aku meng sik aku pek tekon sampean Mas. Pripun? Lah iya. Iki kayake Pak Pingi tapi rambutnya kok sing kene tipis aku meng penasaran. Jebule
Nggih ngapunten Pak wingi, kalau wingi kula mboten saged nderek niki karanten mboten saged mirsani nggih kula kali Pak Kironi dibucal teng daerah lor kono. Nggih aja yo iki payu MC-ne payu nggih Pak. Ora masalah payune ngono. Jan. Aku kira payu ngeyel dia Angel. Oh, ngeyel nggih. Ya pokoknya tawa-tawa kaya gendon ki misale lali karo aku, cek lali lho cek gendon aku. Lah ya tawangi kok e. Nggih. Niki diparingi setunggal tetembangan sareng-sareng Wirya Manggala. Wirya Manggala. Wes pokoke gayen iki MC-ne iki tuwek dhewe tapi penabuhe bagus-bagus kabeh. Dongong ya eneng-eneng lho janan iki. Lagune napa, tembange napa? Nggih sampun konfirmasi kalian Mas Bayu. Oh sampun. Nggih. Monggo Mas, langsung kemawon dipun aturaken asung panglipur dening para tamu undangan dalem menika ingkang sami rawuh wonten ing pahargyan adicara panjenenganipun Bapak Budi Santoso. Sumangga di Angel. Nggih, sesarengan kending audio monggo. Matur gunging panuwun menika keluarga besar saking Pak Pinky matur gunging panuwun monggo-monggo turun gulung.
Nggih. Yen mesti jodoh ora bakal ilang. Ora dalan. Contohnya kaya kahanan wengi iki tembange Nggih. kesayangan Kesayangan. jungguh kalian jenengipun Mbak Vika kalian Mas Diki. Betul sekali. Ya Nggih. dadi iki didongake anggonipun nuwuhake rasa tresna utawa rasa sayang. Iki tak dongake ngantos puputing jaman. Amin, amin, amin ya robbal alamin. Pripun niki setunggal tembang Ya apa sik langsung setunggal dhisik. Setunggal nggih. Monggo dilanjut. Oke, terima kasih. Tentunya untuk malam hari ini kita masih bersama-sama dengan Campur Sari Wiryo Manggolo dan juga ada Kenting Audio Profesional ingkang kerjasama untuk malam hari ini tentunya dalam pernikahan Mas Dik Vika lan ugi panjenenganipun Mas Diki mugi-mugi samangke dadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah dan juga jenenganipun Bapak Budi Santoso enggal-enggal dipun paringi putu. Jarane Mbak Angel ngono. Nggih lan ugi menika kanca-kanca kusipun dalu menika saking Leladan Brangler niki saking Sobontoro. Kusipun keluarga besar dari Paguyuban Kusuma Putra. Dalu menika nggih rawuh matur gunging panuwun. Monggo pinara ingkang sekeca sinambi nikmati pasugatan ingkang sampun katuraken wonten ing dalu punika. Inggih kala wau kawula sampun nepangaken manggahipun biduan utawi Surawati wonten dalu punika wonten panipun Di Angel nggih para lawuh para lenggah sedaya samangke kula tak ngaturaken biduan dalu menika cacahipun wonten 3 setunggal bloko setunggal rupiyin pilih mangke panjenengan wonten panyuwunan tembang utawi request lagu tembang campursari ataupun tembang dangdut nanti bisa maju ke sini nulis surat kita baca dan juga jenengan misalkan mau menyumbangkan suara masnya diperbolehkan begitu. Oke, kalau begitu untuk urutan yang kedua pada malam hari ini kita juga ada Via Amanda tentunya. Monggo niki saged kali dinaken sesarengan kalian Wiryo Manggolo. Oke, kita tadi kelihatannya kompak Mbak Via. Oke, wilujeng dalu Om. Wilujeng dalu Devi ya. Kompak ya kita. Kompak kita pakai bajunya merah tua semua. Abang-abang. Yogone gawe sing biru-biru. Sangke kok koyo son dhewe ya. Sing endi? Sing kae lho. Sing endi to aku genah Kae lho ngom. Om, delok nandinge kaya son dhewe. Sing iki apa sing iki? Sing kae lho. Sing kae? Sing ireng kidul dhewe kae apa sing lare? Sing iki yo an. Aku ki arep ngomong ngono ki tak batin. Lha apa? Tak batin, makanya aku wis ngomong teko awal sing ngarep dhewe ki, Mas. Ya lek aku tak bloko sutoe to. Ngono. Iya dong. Oke. Tapi ngrejekeni, Ngono. ngrejekeni. Asline yo. Nyapa kowe? Tolak balak oke. Kandhani ngono. Dik Via. Nggih. Untuk malam hari ini kita berada di kawasan Boyolangu. Tepatnya berada di Maron Boyolangu. Ini di rumah Bapak Budi Santoso. Ini tadi ada hajatannya itu pernikahan. Pesta cinta. Pesta cinta. Jadi untuk malam hari ini tak lupa jenengan saya hadirkan untuk maju ke depan. Ini dikarenakan pesta perkawinan untuk malam hari ini belionya Mbak Vika. Mbak Vika dan Mas Diki. Diki. Selamat ya. Betul sekali. Selamat iki besti loh Om. Besti ini sampean. Tapi sampean iki wis nikah apa belum? Aku pantasnya wis apa dong iki? Aku ki ya bingung lah ngene iki. Apa? Anu to, sing share kene apa kono? Aku ya percaya, lek kono share kene share ki tapi ya beda keyakinan iki mau, Mas. Dek yakin aku ndak yakin. Oke, dikasih satu tembang lagu ya Om. Dikasih satu tembang lagu. Iki dan juga Dek Susi. Engko aja kesusu mulih dhisik, engko nyanyi ning kene dhisik. Iki kanca-kanca saking Banaran, Kudu Budaya. Kalau menika nggih rawuh Dik Via.
Lagu ini apa? Niki mak nyumanggake sampean bayi aku penak manut. Campur sari monggo. Dangdut monggo. Kenting audio. Lha niki kemateng para bapak dan para ibu katuran pinarak ingkang sekedha wonten dalem menika. Sumangga kita midhangetaken tetembangan campur sari saking Wirya Manggala. Ae ae. Oh. Sos. Eo. Ao yo. Sesarengan campur sari Wirya Manggala. Lagi wonten panipun Devi Amanda. Kenting audio lho iki. Bisa gawe rasa mulya. Dadi ya kabeh ki tumindake iso gawe rasa mulya. Mulyane dadi urip bebrayan kaya ing iki. Injih Kang Mas. Bacotke sithik. Iki pasemonku mawar
kumandem iki mau ana salah sawijining tetembangan melati rinonce. Dadi mujudaken rasa syukure dene panjenenganipun Bapak Budi Santoso saged karawan kalian dulur-dulur sakmene kathah Cahayu. Jan tamune kadya banyu mili Mas. Beh jan kaya banyu mili. Dadi ya semoga-moga wae sing rawuh ana ing wengi iki didongake tansah sehat selalu. Injih amin. Banyak rezekine. Lan ugi dilancarke sedaya usahane. Amin. Semono uga kaya sampean iki mau. Sampean kan durung pikantuk jodoh to? Heeh. Ya tak dongak. Aku iso etok-etok ngono. Kok sing kari tak cemes iki nyapu lho bocah-bocah kemedhelek ngono. Jel kowe aja ngono jel. Tak tak dongake maksude ya ndang entuk jodoh sing nomor pira ngono lho. Sing tak tekokke iki ngono. Cukup satu aja. Aku muni cukup siji lho ya. Siji ya, cukup siji. Jadi ya semono uga karo kahanan wengi iki jenenganipun Mbak Vika kalian Mas Diki didongake seneng dadi manten ning ya aja seneng-seneng dadi mantenan. Dadi ngono. Dadi pisan iki digawe selawase. Injih. Dadi kaya mangkono ya Cahayu. Heeh, wis matur suwun iki mau wis ngaturke tetembangan melati rinonce wonten ing dalu punika. Nggih, tembange campursari wonten dalu niki sampun dipun aturke para rawuh, para lenggah sedaya. Nggih, mas-mas ingkang katemben rawuh niki saged tumuju wonten ing ngajeng. Niki papanipun tasih wiyar wonten niki nggih. Monggo bisa didudukin untuk malam hari ini tentunya sambil menikmati sajian-sajian dari tembang-tembang campursari. Tentunya kami bersama Wiryo Manggolo. Ini ada Mas Dimas dan juga kawan-kawan. Dan luar biasa pokoknya Mas Bakrun untuk malam hari ini. Yang mau wis diaturke sing ini saiki lagune dangdut masih sepote kaya ngapa yo. Campursari. Tak tampilne karena malu bertanya ki sesat di jalan. Ngono. Jadi saiki tak tekon salam kenalan ya salim dhisik. Dipun tepangaken. Jenengan naminipun sinten? Kula Maya Mentari. Maya Mentari. Bakrun ngiler gitu. Bakrun. Oke, aku MC tuwa sing MC ngeyel Cak Supris sing saka Kates Banara. Tapi dereng ketawis tuwa. Masa itu? Nggih, sedengan. Sedengan. Krun. Bakrun. Piye perasaanmu piye lek ngono iki? Kowe melek iya iki? Ya ki lho. Diambung. Piye? Sedono nyapa yo. Sama jenenge Mas Gogon. Lek aku salaman karo penyanyi sing ayu ki ngono ya rada kuwi rada alihno ning endi ngono lho. Oke Dek Maya, diucapkan selamat malam untuk malam hari ini. Kita suatu perdana bertemu tepatnya di rumah Bapak Budi Santoso. Nggih, dalam rangka pesta pernikahan nggih. Sakmenika Mbak Vika pikantuk Mas Diki. Saking telatah pundi sakmenika Mas Diki? Mas Diki niku saking telatah pundi niku tidak disebut kok ya. MC belum tahu. Jane aku wis tahu lek Diki tukang nyeleng. Masa? Zaman semono Diki lek nyeleng mangane sampean ngerti. Napa? Lek kancane bodho mangan soto Diki ndak mangan soto. Lah napa? Sate. Nyeje dhewe nggih. Niku mboten ndamel susuk to kok mam sate. Aman nggih. Aman ya.
Nggih ngaturaken sugeng dalu. Selamat malam teruntuk Bapak Ibu tamu undangan ingkang sampun rawuh dalu punika nggih. Niki wau dalam kediaman Bapak Budi Santoso. Bapak Budi dalam rangka pesta pernikahan Mbak Vika dan juga Mas Diki. Iya, didoakan nggih semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Enggal winaringan putra putri ingkang soleh maupun solehah. Langgeng pindo mimi hamid tunna. Sing paling penting dudungo ki cekak aos kaya mangkono ku mau di Maya. Dan juga tentunya untuk malam hari ini para tamu dari teman-teman Mas Diki dan juga Dik Vika. Cukup banyak sekali. Ini dari kawasan Brangkulon. Ini satu persatu namanya saya enggak apa. Brangkulon. Brangkulon kira-kira. Pokoknya lek kulon ki bagiku kono. Terus iki mau Yono sing saka iki nggih sami anggota jaranan Mas. Anggota jaranan. Iki jaranan nyel ya. Sing saka Balirejo Yono, sing saka Kedung Waru Yono, sing saka Jatimulya Yono. Iya, saged mam soto sedanten nggih. Wis pokoke ora mek mam areng ngono maksudnya. Dienake. Iki beda Mas, iki sing ndak koyo sepadha sing wingi. Lek sing wingi areng ya. Sing wingi sampean kok muni sing dipangan areng? Lho, lek jaranan ning dhuwur panggung lek mame areng to, nggih. Sing metu wawone kuwi. Nggih. Ya medeni pecah-pecah iki. Ora, lha nggih. Kok iso-iso awake dhewe dipangan. Tibake saged mam nasi. Oh, mam nasi. Oke deh Maya, tentunya kita kasih satu lagu untuk menghibur para tamu undangan yang hadir untuk malam hari ini bersama Wiryo Manggolo. Sakjose. Selamat datang teruntuk tamu undangan yang baru saja hadir. Wiryo Manggolo, Kanting Pro Audio. Dan juga ada Maya Mentari untuk malam hari ini. Terima kasih Bang MC. Suwun Mas Kanting. Jawa Timur. Bertaburkan cahaya
Satu lagu dangdut kali ini sudah hadir bareng dikasih Wiryo Manggolo. Wiryo Manggolo tentunya ini tadi ada tembang dangdut, ada Mutiara, dan juga kepada para tamu undangan yang barusan hadir, terima kasih rawuh panjenengan untuk malam hari ini. Selamat malam dan juga selamat bergabung nanti dengan kita-kita yang ada di depan. Tentunya masih bersama Campur Sari, Wiryo Manggolo, dan juga teman-teman musisi, teman-teman artis untuk malam hari ini. Dan juga yang dari kawasan Banaran tercinta dari teman-teman Kudo Budoyo, terima kasih untuk gabungnya pada malam hari ini. Jangan tergesa pulang dulu, dikarenakan ini kita masih mulai dan juga waktunya untuk kita masih panjang sekali. Mungkin setelah ketiga-tiganya ini tadi saya sudah perkenalkan satu persatu dengan lantunan lagu Campur Sari dan juga lantunan lagu dangdut. Iki kula ngaturaken atur gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan kagem panjenengan sedaya. Lan niki saged kawula bikak pahargyan dalu menika bilih niki wonten request utawi pamundhut lagu, pamundhut tembang dumateng para rawuh niki saged kawula pinangkani lan ugi kawula bikak wonten dalu menika. Lan iki kanca-kanca khususipun teman-teman dari seni, khususnya keluarga besar dari Tulungagung, terima kasih rawuhipun atas gabungnya untuk malam hari ini dalam rangka pernikahan belionya Mbak Vika dan juga panjenengan Mas Diki. Nggih, katuran pinarak lan ugi katuran lenggah ingkang sekeca sinambi samangke nikmati sedaya tetembangan utawi lagu-lagu dangdut Campur Sari Wiryo Budaya wonten dalu menika sesarengan kalian Kenting Audio Profesional. Nggih, pramila niki kawula sampun nampi menggaipun serasedya panjuwun tetembangan dalu menika wonten manipun Pak Imam. Nggih, saderengipun Pak Imam kula matur suwun rawuhipun lan ugi ingkang paring request lagu Bahtera Cinta. Niki dipun tembangi piyambak nggih Pak Imam. Nggih. Nah, ngeten kan kepenak. Monggo Pak Imam. Nah, niki pepiyantune Pak Imam wonten mriki kok. Nggih, niki
Nggih, katuran wilujeng dalu Pak Imam. Wilujeng dalu. Nggih, niki saged dipun tepangaken aluga saged dipun tampi menika kanca-kanca saking keluarga besar Wirya Manggala dalu menika. Pak Imam saking pundi menika? Jogja. Jogja. Oh, Jogja niku jujuk saja. Nggih. Pak Imam niki nyuwun tembang Bahtera Cinta lagune dangdut nggih. Nggih, niki duete kalian sinten? Niki sedaya niki nek abang-abang niki pun mateng sedaya kok niki. Niki kula sampun nyicipi lek sing wingi rada kedut tapi sak menika lek dalu niki mesti legi. Nggih, kali sinten Pak Imam? Jenengan nyuwun sing rada dawa, rada gedhi tapi semok. Nyuwanggakaken wae. Loh, lek nek kula niki milih kabeh, Pak. Saestu kula milih kabeh niki kula niki. Sing len apa? Tak goleke karo sing tengah mawon nggih. Oke, Bahtera Cinta. Betul, sing penting sedaya niku saged mlampah sesarengan wonten dalu menika dalam rangka pernikahan wonten dalemipun Bapak Budi Santoso. Nggih, Pak Imam nggih. Bahtera Cinta di Angel. Monggo masih. Oke, wilujeng dalu Bapak. Oke, Bahtera Cinta. Sama warai Pak. Oke. Wirya Manggala. Goyang Bapak. Cintaku takkan pernah berubah masa demi masa. Kita berdua takkan pernah berpisah. Kau dalam cinta berlayar bahtera mengarungi samudra, Mencapai tujuan di pantai harapan. Goyang lagi Wirya Manggala. badai dan gelombang yang datang melintang takkan berubah haluan cita-cita. Beredar sang bumi mencari matahari, namun cintaku takkan pernah berubah masa demi masa. Kita berdua takkan pernah berpisah. Bau dalam cinta mengarungi samudra, Mencapai tujuan di pantai harapan. Ayo, asal Wirya Manggala.
Terima kasih Ya, Bapak. oke, terima kasih Pak Imam, Pak Mbah Imam. Pracinta. Jadi untuk malam hari ini di Angel tentunya satu persatu permintaan dari dulur-dulur dan juga para hadirin yang rawuh untuk malam hari ini kita penuhi. Dan Oke, juga siap. mungkin nanti dari teman-teman yang hadir dari meja depan ini ataupun meja yang ke belakangnya, dan juga ini saya agak kaget sedikit Gimana? untuk malam hari ini. Pripun Om? Iki mungkin aku gak ngira gak nyongko. Iki nek sing rambutnya di saiki rada pirang sithik. Blonde. Iki termasuk juga kemajuan. Kemajuan. Iki dulure sing saka Kenayan. Heeh. Sampeyan keceblokan apa, Mas? Ben mateng lho iki jenenge nek blonde mateng lho, Pak. Ngono ya. Nggih Mas Wawan, matur sembah nuwun. Iki rawuh jenengan wonten dalu punika. Mangke saged bergabung dengan teman-teman dari Campur Sari Wiryo Manggolo. Dan cukup luar biasa. Mungkin ada permintaan lagu lagi dari teman-teman sebelum pulang Iya, nanti. mungkin Mas Rizky mau nyanyi. Mas Rizky. Barangkali Oke. Mas Rizky mau nyanyi. Kalau Mas Rizky. ini kelihatannya teman-teman ini urung-urung rodok penak. Urung enak ya. Tapi kalau wis po enak biasanya kayak aku. Sampai medun panggung biasanya lagi. Tapi ki Ditowi kan? panggungnya rosok kok. Nggak mungkin ambruk iki. Kanca-kanca saking Kusuma Putra, mangke bilih request nggih kepareng. Oke, semoga. Ini tadi ada permintaan untuk lagu yang kedua, tembangnya Campur Sari deh. Oke. Iki saking panjenenganipun Pak Tolib. Tolib. Oke. Semoga pundi Nggih, niki Pak Tolib niki mau nyuwun tembang Lintang Asmara, lagune karanten niki pun kula dengne nggih niki mawon riyin Pak nggih. Nggih, Pak Tolib monggo. Pak Tolib nerima nok niki. Nerima. Bela jedalu Pak Tolib. Malam, Mbak. Nggih, ya Allah gayu lho panggani Pak Tolib. Lagunipun apa Bapak? Lintang Asmara. Lintang Asmara. Nggih, siap. Sesarengan Wirya Manggolo. Dalamnya pundi, Pak? Boyolangu, Mbak. Boyolangu mriki nggih, berarti Jogja nggih. Ler jam. Ler Boyolangu. Dam Boyolangu. Nggih, siap. Nyapa to Mas Robi iki jane? Oke, nanti ditawarkan juga barangkali nanti ada yang mau menyumbangkan suara Masnya monggo, atau sekedar request lagu monggo. Sesarengan Wirya Manggolo. Wirya Manggolo.
Yen wis tresno ora bisa dipisahno. Nggih. Contone kaya tetembangan iki mau Lintang Asmara Lintang Asmara, Didel. nggih. Dan cukup luar biasa tentunya kita bersama Campur Sari Wirya Manggolo. Jadi untuk malam hari ini di Angel diaturke karo dulur-dulur para rawuh sedaya ingkang dalu menika sami rawuh wonten ing dalem mriki. Samangke iki bilih sing kagungan hajat ya. Nggih. Heeh, contone kaya mantu ing wengi iki pengin campur sari hiburan. Iki, Monggo, saged kontak kalian nomor nenek, Wirya nomor Wirya Manggolo dengan nomor WA-nya di bawah di ini. bawah sini nggih. Monggo